dingin sekali aku. Kilo. Kaget mang, ngomong pun 100. Jaketmu wangi nih, doh. Waduh, Mampir di durang MS-ku, nggak parfum MS-ku. Ampun sih tantu apa duduk iku? Iya, gak mau Pak, anu tantu. Lah iya emang gak parfum MS-ku. Kondi. Kondi. Kondi kamu. Mari tetep Kondi MS-ku nanti. deh. Ora mampir juga barang kan aku coba. Yo barang telesan. Aduh. Yo ora. Barang cemek tas do. Cemek tuh. Ora. Coba nudi nak beli kete iku. Ora. Ambun drijine coba. Ambun drijine. Mampu beklin sih. Yo ono ubeng. Mari cek. Salah. Ora ono ubeng. Anak coba iku apa tuh? Mas gak usah fungsi helm kok. Oh iya, helm iki apa, Pak? Anu gak usah fungsi helm kon. Lah opo sih Barang peliket iku mang lho aku jare arek-arek, soalnya aku dikongkon ngambil drijimu. Drijimu mau dirungokno beklin. arek-arek iku. Makane gak usah cangkruk karo arek-arek.